rendang apa ketiga iki rendang apa ketiga godhong jarak kok ombo-ombo godhong jarak kok ombo-ombo ngaturi sugeng para pamirsa ngaturi sugeng para pamirsa monggo pinarak ingkang saketa monggo pinarak ingkang saketa kapal udara kapal api kapal udara kapal selam main kitiran kapal selam main kitiran bukan famili bukan saudara bukan famili bukan saudara siang malam jadi pikiran siang malam jadi pikiran kapal goyang di Tanjung Pinang kapal goyang di Tanjung Pinang layar sekali ke Surabaya layar sekali ke Surabaya jalan-jalan di muka taksi jalan-jalan di muka taksi taksi ini benteng kompeni taksi ini benteng kompeni iki rendang apa ketiga iki rendang apa ketiga godhong jarak kok ombo-ombo godhong jarak kok ombo-ombo ngaturi sugeng para pamirsa ngaturi sugeng para pamirsa monggo pinarak ingkang saketa monggo pinarak ingkang saketa yuk kapal api kapal